Jalannya seperti ini guys. Selamat hadir di sini. Selamat bergabung di live saya. Ini lihat, kok ada orang, ada rumah di sini. Rumah siapa ya? Ini kita coba kalau ada tanya-tanya. Kita akan tanya-tanya dulu guys. Orangnya seperti ini. Guys, kita akan mau review ini rumah siapa ini ya. Kita coba tanya ntar sama orang di sekitaran sini kalau ada. Kalau nggak ada ya nggak apa-apa. Ini ada rumah satu ini, rumah siapa ini? Kok tutup rumahnya? Bah. Saking beriku niku melapah-melapah. Nara nganu ah. Mampir ah. Mbah ah. Sehat, Mbah? Ini sandal di sini. Saking nggih kok. Nggih, saking anu napa? Ngeteri undangan. Oh, Ini Yanti. Sehat, Mbah? alhamdulillah sehat kula kateng. Nggih, Karang. Lah nggih pun enggak. Ampun mriki mawon. Alah nggih. Ini Cuk, nganu, besek terus jenengan. Nggih. Oh, alhamdulillah. Boten napa-napa lah. Nggih, Karang anu to. Pun mboten sampeyan kula. Boten saged ajeng kerja napa-napa nggih saged. Hmm. Besek niki. Nuwun sewu niku kula video nggih. Napa niki? Jenengan kula video. Lah. Nggih, Karang napa damel dolanan, Mbah, damel dolanan niku. Pun mboten sah repot-repot. Boten. Wong kula niku njek terus kan kula pite kan bodol terus teng bengkel mriku niku. Oh. Njek terus kula mlampah wau. Yalah. Pun mboten sah sampe kula, pun sampe kula, mboten sampe kula, pun. Nggih nggih. Pun. Anu nggih ora. Mungkin jenengan niku njek terus napa kegiatane ngeten iki. Nggih. Njek terus angsal bantuan-bantuan saking negara napa? Nggih. Asal. Ya alhamdulillah, Mbah. Nggih. Wong Asal napa mboten? nggih, kadang angsal, kadang boten. Yalah. Niki. Damel video. Asal. Nggih. Nek pamane angsal sepinten kadang. Anu kapan atus? Per bulan apa 3 bulan apa? Napa? 3 bulan sepindhan apa pinten Oh, nggih lumayan. Nggih niki pun dangu kok dereng. Njuk. Enggak njuk. Kula niku do ngagung ngen Lek Munarti. Nggih kula. Nek kalau Lek Munarti mungkin jenengan tepang kali mamane kula. Nggih. Kali Mbah Bur. Nggih riyen nggih pun kertas wong nganu setetes saged mlampah niku. Oh. Kan mamane kula pun nilar. Nggih. Nek bapakne tasih. Alhamdulillah tasih sehat. Niki jenengan njuk nganu ring masak nggih kiambe. Nggih ki ambek. Njuk nganu mbot nenten rencange napa Nggih ki ambek ning cok enten tiyang dolan to kadang-kadang. Nggih kadang nggih. Nggih alhamdulillah damel glendeng-glendeng, Mbah. Nggih. Wong Karang jenenge wong ke yo Nggih. kadang cok ana kancane, kadang mboten. Ndak ayu kula nuju nggih teng mriki. Oh, Anu subure teng griya. Oh. Teng mriki. alhamdulillah nek nganu napa nek cok enten tiyang mriki kula kan winganane pas rumah sapa?
Omahe wong kono kuwe. Oh, kula kan tanglet saring. Mbah Kom niku pundi? Lah mriku niku njuk terke ngoten, njuk kena terke nika. Nggih. Nika asal undangan nika ning kula mboten masak. Nggih mboten napa niku gur pembentukan nganu sak kelurahan kok. Kelompok cacat sak kelurahan lah istilahe. Kula wong ajeng mriku nggih mboten saged. Nggih kan tenang pun nganu ya mbok lah. Wong karang Lampah niku mboten saged. ning niku angsal anglat bantu den kados teken kados napa angsal mboten. Angsal lha niku Jane sing anu lho sing napa abot nika lho. nggih abot kula cok. Mboten tak nggo wong abot. Karang. Napa niku wis kepriye kok malah ora nganu. Ayo Yanti tak ngeterke nggih mboten purun wong Yanti nggih mboten mlampahe mboten patekno nganu. Anu niku nggih angel mlampahe. Nggih. Wong niku kecilik. Nggih. Lah niku jenengan kok saged niku kepripun maune niku? Kula niku wawune kesah teng Semarang, lajeng duka kula niku wangsul kok turene sakit. Nggih. Lajeng mriku pun sakit, lajeng nganu, lajeng napa duking griya niku duka kepripun kok njuk rasane kula niku sikile dipanggul wong ngaten. Dipanggul wong anjuk engko pernah niki dumtalake. Mbak, ora iso mlaku ki. Sikile dipanggul wong kan, Mbak. Sikile nyang panggul wong ngaten. Ya engko jan kula mari kok mboten saged ajeng mlampah niku angel. Walah. Berarti Angel nganu nggih napa istilahe kados kenang nganu gaib nggih. Duka nggih kinten. Wong karang jeneng ngoten niku kan jenenge nang donya kan wong nganu isine donya kan werna-werna, ana setan, ana jin, ana warna-warna. Nggih kinten. Karang jenenge nganu. Jan kula mari kok mlampahe angel kados seten niki njuk angel. Boten saking cilik. Boten. Saking Kita nganu lara sikile mboten. Oh. Niki njuk sedinten angsal pinten nek ndamel besek niku setangkep sak glinding nika. Mboten kula menyang sak geleme. Sak glinding nika sepinten nek sak glinding nika? Nganu nika sedasa. 10.000. Nggih. Pun 500. Nggih, niku resati teng inggil niku nggih. Nggih teng nggih. Ngene slamet. Sekarang anu iki pupung rene kula kan seneng dolan nang video-video ngoten niku. Nggih mboten napa-napa Mbah niki kagem Maste kagem sing nom-nom niku kersane pun sepuh ngoten kados ngoten mawon kerja. Kenang apa kok sing nom kok mboten kerja Maste damel penyemangat ngoten lho. Mbahnya semangat. Semangat sekali nih mbahnya. Dengan asmane asline sinten Mbah Kom sinten? Istiqomah. Oh, Istiqomah niki. Nikes Mbah Istiqomah lagi bikin besek. Njuk sing dadi enten dereng. Dereng. Untuk iratan niki, ini iratannya guys. Nih. Yes, selamat. Kalau kan liwat mriku niku, wah liwat kene wae lah. Nggih. Sing cedhak kan nek liwat kon muter. Nggih. Sing kepenak wong liwat setapak. Nah niku kepenak wong dalan yang glidi kok. Nggih. Dikone kok nggih lunyu. Mboten lunyu kok. Nek asal mboten Jawa. Nggih.
Ngopi dulu guys, udah dibikinin kopi sama Mbah Istiqomah. Nih guys, kopinya seger. Nih.